Kalen cedhak omahku mambu déning Magda, guru basa Jawa SMP Pangdiluhur Bintang Laut, Solo. Sapa ngerti kalen? Sapa sing wis tau krungu kalen? Kalen ing basa Jawa saka tembung lingga kali étuk panambang-an. Dadi kali tambah an padha karo kalen amarga I ditambah A mengko dadine swara E. Kalen tegese kali cilik utawa diarani uga peceren iku kanggo iline banyu ing sakupenge omah. Aku ngrembug kalen cedhak omahku. Saben aku liwat, ambune ora karu-karuan. Suwe-suwe ing irung ora betah, ngambu gondo ora enak saben dina. Dina Minggu wingi, esuk tangi turu, aku nggatekake kalen cedhak omahku iku. Dak sawang banyu sing mili ora iso lancar. Ing sajrone kalenan ana maneka werna regedan. Saka regedan mau akeh-akehe wujude kulit wowohan. Ana kulit dondong, ana kulit pelem, malah ora mung kulit. Wowohan sing rusak lan bosok uga diguwang ing kalen kono. Aku wiwit lesih sapa sing mbuwangi regedan iku. Awit sangertiku, saben uwuh omah ing RT ku, RT 2, RW 8 Kelurahan Manahan Solo, mesti dijupuki dening Pak Sampah saka kalurahan. Saka pager ngarep omah, aku ngetan. Banjur menggok ngiwa, ngetutake iline banyu. Aku mandheg ing kios buahe Pak Tidar. Mburi omahku let 3 omah. Omah-omah ing kampungku rata-rata ambane 10 meteran, kejaba omahku ambane 20 meter dhewe. Ing ngarep kiose Pak Tidar, uwuh-wowohan bosok mbunteti lakune banyu. Banyu kang mambek ambune gandreng banget. Iki gawe rusake lingkungan amarga iline banyu mampet lan gawe polusi udara. Ing atase aku nganggo masker dobel, ambune isih tembus maskerku. Aku banjur mulih matur marang bapakku, apa sing tak temokke ing minggu esuk iku. Karo bapakku, apa sing tak aturake mau banjur dipirsani dhewe. Sabubare mirsani kalen sing mambu iku, bapak banjur nemoni Pak Tidar. Sorene, aku diajak bapak ngewangi Pak Tidar lan putrane resik-resik kalen. Gandeng ing masa pandemi, resik-resik tetep taat karo prokes. Nalika wong papat resik-resik, Pak Truno lan Bapak Seno melu ewang-ewang. Uwuh lan regedane akeh lan ambune enak tenan. Nganti ing wetengku rasane ora karuan. Uwuh dilebokake ing jogangan mburi omahe Pak Tidar. Banjur diuruki lemah. Sak jam suwene anggone resik-resik kalen. Sarampunge resik-resik, Pak Tidar nyuwun pangapura marang warga. Amarga gawe rusak lingkungan sarana mbuang uwuh ing kalen. Sabubare nyuwun pangapura, Pak Tidar nyuwun sing kerja bakti pinarak ing omahe. Saka njero daleme Pak Tidar, ibuku lan Bu Tidar ngasta wedang lan gedang goreng. Wedange panas, gedange anget, rasane enak tenan. Saiki kalen ing RT ku wis ora mambu meneh. Pancen jaga karesikan lingkungan iku perlu kanggone sapa wae supaya urip luwih kepenak. Buang uwuh ana ing papane. Gawe banyu buangan ing kalen lancar, ambegan kepenak amarga hawane resik tanpa polusi. Kabeh kudu gumregah melu ndandani kerusakan lingkungan. Lare-lare saka crita kuwi mau iso dipundhut disawang babagan unsur intrinsik carita. Unsur intrinsik iku unsur-unsur sing mbangun cerita saka njero. Kaperang ana 1. Tema. Tema iku bakune cerita. Nomor 2, ira-irahan. Ira-irahan ki padha wae judul.
gambaran apa sing arep dirembuk ing sajrone cerita. Nomor 3, paraga. Paraga mengko dibedakake antarane paraga utama lan paraga tambahan. Paraga utama yaiku paraga sing baku, sing miwiti ana rembugane, ana masalahe nganti iso tumekane rampunge masalah. Menika paraga utama ana terus. Tambahan yaiku paraga-paraga sing nambah sugihe cerita. Dados saumpama paraga iki ora ana wae, ora ngaruh ning jerone cerita. Lajeng nomor 3 menika watak. Watak saged sing diarani watak protagonis, antagonis. Lan siji meneh watake coba digoleki. Apa watak sing diduweni paraga ing jero cerita kejaba protagonis lan antagonis. Lajeng ingkang nomor 5 iku sing diarani latar. Latar mengko dipérang. Diperange wonten latar swasana, latar wektu lan latar papan panggonan. Nomor gangsal kudune naming menika tak tulis nomor 2. Nomor gangsal menika alur. Alur ana 3. Alur menika piye lakune cerita. Saka alur mengko saged ditonton alure maju, alur mundur napa alur campuran. Ingkang pungkasan nomor 6 menika leading cerita. Leading cerita utawa amanat saka cerita. Saka amanat cerita mengko bocah-bocah iki maringke marang sapa sing maca karanganmu menika supaya engko iso ditampa lan ana guna paedahe kanggo urip sapa sing maca karangan utawa tulisan sing mbok tulis utawa sing wis dicetak embuh kuwi ana ing majalah utawa ariwarti utawa ing kalawarti. Unsur instruksi cerita iku kejaba saka mau perangane saka tema nganti tekan leading cerita. Iki uga adhedhasar saking pakulinan nggunakake 5W setunggal H. Apa kedadeane menika saka what. Terus ana ngendi kedadeane menika when. Terus kepriye kedadeane menika how. Sapa sing ana ing kedadean iku who. Apa sebabe why. Kapan kedadeane when. Nah, menika yen adhedhasar saking unsur intrinsik cerita 5W setunggal H. Kabeh iki mau iso disawang saka ceritamu utawa cerita sing ana dhuwur mau. Apa kedadeane? Ana kerusakan lingkungan. Ana ngendi kedadeane? Ana ing Kalen cedhak omahku, RT 2 RW 8 Manahan Solo. Kepriye kedadeane? Kalen mambu amarga akeh woh-wohan bosok utawa uwuh-uwuh saka woh-wohan sing ora dibuang ning papan panggonane, nanging dibuang ning peceren. Sapa sing ana ing kedadean iku? Yen sapa sing ana ing kedadean kuwi, sing dadi utamane paraga aku. Nanging utama paraga tambahan liyane menika ana bapak, ana ibu, ana Butruna, ana Pak Tidar. Nah, menika engko iso digoleki dhewe ing cerita. Apa sebabe? Sebabe Pak Tidar ngguang uwuh ora ing papane. Mula kalenan sing dienggo papan pangguangan uwuhe Pak Tidar mau dadine bumpet. Terus kapan kedadeane? Kedadeane iki isih mangsa pandemi. Lho kok iso? Iya, amarga mau aku nganggo masker double, iku buktine. Terus nganggo kudu njaga manut ing prokes. Iki nandhake yen kedadean iki kedadean lagi wae. Dadi kedadean ing masa pandemi iki. Iki yen sederhana jawaban utawa wangsulanmu adhedhasar saka cerita ing dhuwur mau. Umpamane dikembangke maneh, iki isih iso luwih jero utawa luwih cetha meneh adhedhasar apa sing ana ing cerita mau.
Mekaten bocah-bocah iki materi karangan ingkang Ibu paringaken ing kesempatan menika. Dados mengko bocah-bocah saged sinau yen ngono saka ciri-cirine disawang saka bentuke amarga model paragraf iki mau klebu karangan gancaran. Yen disawang saka isine kaya-kaya aku iso ngrasake apa sing dilakoni penulis, ambune kalen kaya ngopo, bentuke uwuh kaya ngopo, nganti tekan ambune kuwi nganti iso nembus nenggon masker menika klebu ing karangan deskripsi utawa nggambarake apa sing dadi permasalahan sing ditampa dening si aku. Cekap ing materi menika muga-muga migunani kanggo bocah-bocah nalika didhawuhi nulis gancaran deskripsi nggambarke kahanan kerusakan lingkungan sing ana ing papan panggonan sacedhake bocah-bocah ing Kutha Surakarta. Matur nuwun, muga-muga migunani, sukses kangge lare-lare. Gusti berkahi.